Sanggala anglo panyaut bangsa kires lomaku gendreng pauto sang wadya amagot bebantu sang wadya bala damya arsa manggoting prang ajan cocaping ngambil kumbala candrane ler saratula wingi sanggala anglo panyaut bangsa kires lomaku gendreng pauto sang wadya amagot bebantu sang wadya bala damya arsa manggoting prang ajan cocaping ngambil kumbala candrane ler sartula wingi sanggala anglo panyaut bangsa kires lomaku gendreng pauto sang wadya amagot bebantu rupa kumilir lir kumuro benih peri tambur kang wasya mangungkung anglir swara gagap ing kupita lampah budal ing pro wadya bala sura ambata rupa kumilir lir kumuro benih peri tambur kang wasya mangungkung anglir swara gagap ing kupita lampah budal ing pro wadya bala sura ambata rupa kumilir lir kumuro benih peri tambur kang wasya mangungkung anglir swara gagap ing kupita lampah budal ing pro wadya bala mbata rupa budal ing wadya kumuro tumandang kirang-kirang suka tandang-tandang cumangka kakang-angka Windokarta Wasabakta siyaka doma karya angka karyaning praja dadya lan raharja mbata rupa budal ing wadya kumuro tumandang kirang-kirang suka tandang-tandang cumangka kakang-angka Windokarta Wasabakta siyaka doma karya angka karyaning praja dadya lan raharja bening mungkon tamara budal ing wadya manakar kumuro campur swarane tepuk ing lampah kok panggepo sor tambur kok beri suling lan salene ha ho ha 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 manakar kumuro campur swarane tepuk ing lampah kok lagi panggepo sor tambur kok beri suling lan salene Ejeng bikal kumuro bande peri koma kurungko kita lupe saranya watang akane kape arsa swarane ponen obyake saputrana enjing bidal
gumurro ane beri cuma guru mungkon binarunge saranya watang akane kabeh arsa ane mone obyake samudra saweko putraning prawadya bedhe bali tata sesau samudra rop sukabira kumrega tandang karya sawega budhaling prawadya bedhe sesauran suramawon awuran gaya-gaya pinto samudra sukabira kumrega tandang karya sawega budhaling prawadya bedhe tandang sesauran suramawon awuran jalma kanggo siyaga budhalan dapyak gaya-gaya pinto samudra rop sukabira kumrega tandang karya gendang gambya terus akbia kuyu laka-laka cikna-cikna miwir sampur kumite terus ataja elo ya adulai dinase kulo kedek-kedek dadane andek sikil gedrok laku nyaruk aduk kecol marucut jumpal-jumpo gendang gambya terus aktia kuyu laka-laka cikra-cikra miwir sampur kumiter terus atanja elo ya adulae drangginase kulu kedek-kedek dadane andek sikil gedrok laku nyaruk aduk kecol marucut jumbal-jumbo Guru tan sabar anguru anggo pati dada anglepasi pantat cepret gedang nilar kupat curang kali saking beboyo cikat yo lumumpa
anggap masih panas jepret jepret tidak nilar numpak curang kali saking beboyo cikat-cikat yo lumumpat cikidak angger terang uncang-uncang golek papan tandelian kakang tuwa buru tan sabar amburu anggo mati dadah anggo pasti panas kepret kepret kita nilar numpak kali saking beboyo Surana parame kumuro kumraan kekatari ade perito sur tampur katata kanggo katekatani Surana parame kumuro kumraan kekatari ade perito sur tampur katata kanggo katekatani Surara parame kumuro kumraan kekatari bande beri bosor tambur katata kanggo katekatani Siyoga ing alangga pinarung gedhe taruntung bedhog beri kang mangungkung prajurit tombak pedhang yang godhong siyoga ngayahi karya wadya kala siyoga pacak baris ing ayuda siyoga rakaning yuda anggap bahu lawan jojo rawadya samya gambira amela praja lan bangsa rasigra wadya mama siyoga ing alangga pinarung gedhe taruntung gedhe beri kang mangungkung prajurit tombak pedhang yang godhong siyoga ngayahi karya wadya kala siyaga pacak baris ing ayuda siyaga pratanding yuda tanggap bahu lawan jojo surak prawadya samya gambira ambela praja lan bangsa rasigra wadya mama siyoga ing alangga pinarung bedhog taruntung gedhe beri kang mangungkung
pacak keris ing ayuda siyaga pratanding yuda tangkep lawan Jaja surak prawadya samya gembira ambela praja lan bangsa Rasigra wadya bala usiyaga ing aloka pinarung bedhog taruntung bendhe berikan mangungkung prajurit tombak pedang nanggoda siyaga ngayahi karya prawadya bala siyaga pacak keris ing ayuda siyaga pratanding yuda tangkep lawan Jaja surak prawadya samya gembira ambela praja lan bangsa Kadyawas kumiter gemerlap cara mawuraan umur swarane kan ana wadya ingkang kacicer sedaya miranti ya cacut kumrekut kadyawas kumiter kumalap macara manguraan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicer sadaya miranti ya cacut kumrekut gendera kadyawas kumiter gemerlap cara mawuraan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicer sedaya miranti ya cacut kumrekut Gandera kadyawas kumiter kumalap macara mawuraan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicer sadaya miranti ya cacut kumrekut Satriya gonggang pandang rangu-rangu dahat rodet triya dawuh pisah lawan garwa angklos kekos dahat lilis sang rama Badra kalung keng rat satya ayudha Sri Uning Mustika Tuban Lapu Tresna lan Sabaya Pati marang Raden Wirataya kang wis prasapa anantur branti Sri Uning datan kaita kang cinipta katanging dadi Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban Sri Uning putraning Adi Wasapati nalika ing uni
kabubuk ing Matyalaka untuk prangagung lawan Minajingga katresnane Wiratmaya ditapiten ing Rara Sri Uning senajan bukasanira daging lena alapun negara Sri Uning mustika tupat lampun tresna lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya ngapus prasapa anambut branti Sri Uning kanthi napta kadhange pribadi Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban Uning putraning Aji Wangsapati nalika ing Uning kabubuk ing Matyalaka nduk prangagung lawan Minajingga katresnane Wiratmaya dinapiten ing Rara Sri Uning Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban jing Sagung para pamriksa budaya mugi kepareng kula nyeget sawetawis ngenya samya gladi kadang-kadang kula seniman pakurmatan kula kunjung dhateng sagung para kadang ingkang hanggaras kados Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu berkah dalem. Aning sesanti sinartan kidung pamuji. Mugi hambirat miwah anggerwat sukertaning jagat. Temahan durga mendak kala sirna. Rahayu rahayu wardin sagung dumadi. Nuwun kula nuwun kunjuk ngarsanipun para pepundhen sepuh bini sepuh miyang kasepuhan ingkang tuhu pana ing pamawas selda ing pitutur ingkang satuhu luhuring dharma. Kunjuk ngarsanipun para pangarsaning agami pangarsaning kapitadosan linangkung dumateng para alim, para ulama, para kiai biksu rama pandhita ingkang rinten datan kendhat nggih tansah hanggilut pustaka suci wahyuning Gusti ingkang satuhu luhuring budi. Kunjung ngarsanipun para pangemban pangembating praja miwah satriyaning negari linangkung dumateng panjenenganipun tetuwa tuangganing Kukuban Desa Sumber panjenenganipun Bapa Lurah miwah sedaya mitra karyanipun linangkung dumateng panjenenganipun Bapa Dukuh wonten ing padukuhan dusun Ndiwak ingkang satu pantes nampi sugata pakurmatan. Kunjung ngarsanipun para kadang seniman seniwati ingkang hanggung mamardi mardawaning budaya ingkang edilhung ingkang pantes bagya mulya.
Sangyangning para tamu minulya ingkang tansah hamanggih Yuwana Basuki ingkang pantes sinugata ing pakurmatan. Panjenenganipun para kadang werda muda tumarana, para kadang kreda dharma pramuladi ingkang satuhu pantes kula tresnani. Waradin sagung para pamiriksa budaya Jawi ingkang satuhu hamanggih Yuwana Basuki ingkang satuhu minulya ing budi. Kanthi linambaran sih wilasaning Gusti ingkang maha mirah miwah ngaturaken ageng ngaksama mbok bilih hamung jejering kula titah ingkang sakmestinipun boten pantes menawi ngadeg wonten ngarsa jengandika sami awit kula nglenggana hamung jejering titah jugul hambale lukiranging seserpan miwah asaring samukawis. Menawi inggih kepareng pradapa keparengipun pamangku gati keluarga agung Trah Surya Kusuman ingkang dipun pandhikani panjenenganipun Bapak Prasetyo Adi Wibowo minggahipun dhateng Gotrah Agung. Kinan hangaturaken menggah babaring sedya wigatosing gati wonten ing ari kalenggahan menika. Hamung saderengipun nglenggana bilih kula lan panjenengan sedaya hamung jejering titah ingkang tebih ing sampurna pramila sumangga dedhepe tansah ngajukaken syukur dhateng Gusti ingkang maha mirah ingkang sampun kepareng babar daya kawilujengan miwah katentreman karahayon ingkang tansah cinandi mring andika sami luminteripun dhateng kula. Sholawat salam sumangga tansah kita unjukaken dhateng panitan kita sesekaring jagat Nunjih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita suwun pitulunganipun wiwit wonten ing alam donya ngantos dumugi wonten ing dinten pungkasan. Sagung para pamirsa budaya ingkang satuhu pantes kinurmatan panjenenganipun Bapak Prasetyo Adi Wibowo minggahipun dhateng Gotrah Trah Surya Kusuman. Miji dhateng kula ingkang supados hangaturaken menggah wigatosing gati babaring kardi. Hanamung saderengipun kula ngaturaken menggah wigatosing gati, mugi kepareng hangaturaken menggah pamapasing suran wonten ing ali kalenggahan menika. Wonten pamapasing suran wonten ing ari kalenggahan menika inggih tumandu ing laku ingkang hamangku teges engen-engen pikir rasa jroning batin jumbuh karo tingkah laku. Apa kang dipikir ya dilakoni, apa kang jen engen-engen ya padha dilakoni. Menika menggah pamapasing suran wonten ing ari kalenggahan menika. Sagung para tamu, para pamirsa budaya Jawa ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Prasetyo Adi Wibowo lumantar kula ngaturaken sugeng rawuhipun kunjuk dumateng para kadang seniman seniwati linangkung ingkang mijil saking dusun Bandung Desa Paten Kecamatan Dukun ingkang wonten ari kalenggahan menika badhe caos sugata panglipur wonten ngarsa jengandika sami. Wonten ingkang angka kalih ngaturaken sugeng rawuh ugi saking kadang seniman ingkang mijil saking Laladan Canguk Magelang Kota. Ugi para kadang-kadang seniman prasetyo muda budaya ingkang saking Ndiwak ugi saking dusun Kopen. Ugi mbok pilih anggenipun nampi rawuh jengandika sami panjenenganipun Bapak Prasetyo Adi Wibowo minggahipun dhateng Gotrah Agung Trah Surya Kusuman. Mbok bilih anggenipun nampi kirang ing samukawisipun imobab papan palenggahan punapa malih pasugatan ingkang mestinipun boten jumbuh dhateng kalenggahan panjenengan sami utawi boten saged ndamel nuju prana menggahipun para kadang saestu keluarga agung Bapak Prasetyo Adi Wibowo tansah nglenggana nyuwun lumunturing samudra pangak
sami. Wonten salajengipun ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindho dumateng para kadang seniman seniwati ingkang sampun kersa hanglarapaken kredanipun kinarya nderek caosan wontenipun suran wonten ing kalenggahan menika. Sepisan malih keluarga ageng Trah Surya Kusuman tansah nglenggono nyuwun agenging samudra pangat sami. Wonten salajengipun kaleksananipun sedya wonten ing ari kalenggahan menika nuninjih awit saking jurung pamuji pangestu mliginipun dhateng keluarga agung wonten ing padukuhan Diwak sak kiwa-tengenipun minggahipun dhateng Baraya Agung wonten ing sak kiwa-tengenipun dusun Diwak. Awit sih kadarmanipun adicara wonten ing alenggan menika saged lumampah kanthi rancak mila panjenenganipun Bapak Prasetyo Adiwibowo lumantar kula tansah ngaturaken agenging panuwun awit sih pambiyantunipun panjenengan sami ingkang awujud biya tenaga penggalih miwah sawekawisipun sedaya hamung kasumanggaaken wonten ngarsa dalem Gusti mugi sih kadarman panjenengan sami ing samangkih pikanto lalintu ingkang satraju merwat dhateng lelabetan panjenengan sedaya. Ingkang pungkasan panjenenganipun Bapak Prasetyo Adiwibowo minggahipun dhateng Trah Surya Kusuman nyuwun idi pangestunipun mugi-mugi caosan suran wonten ing kalenggahan menika ing samangkih tansah mbeka beto berkah manfaat dumateng keluarga agung Trah Surya Kusuman lan ugi warga dusun Diwak sak kiwa-tengenipun tansah hamanggih baldatun thayyibatun warobun wafur amin ya rabbal alamin. Sagung para pamirsa Buddha Jawi mbok bilih mekaten ingkang dados pamatur kula kirang wicaksana menawi kula matur kathah kejawi cubul ing penggalih kula saestu kula nyuwun lumuting sesamudra pangaksami ing wasana hasasanti Jaya Jaya Wijayanti mugi sadaya tansah manggih kawijayan semanten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamriksani ngantos paripurnaning pasugatan menika. Matur nuwun. Daku kang tansah somwar toyo Teni rose tenu losno sukeng tiasma ngestu boto mring pa
ayun aksomo para kaca sesarengan mandhem rama ngaturaken mutyastawa sung pambagya sugeng rawuh pring para tamu sadaya kanthi ana karsa legakan seketsa krida tari karseng kalbu kabudayan ingkang ati luhur agung sontulodo keparenging Sang Hyang Widi reno poko kanthi sayo sae yaksae kokati kolong kilek ameng ngati dinten suci tanggap warsa enggal kang piniji lestari pantulus tanggon anggrengani Kakudangan prasaja mring prasa sapa siji loro purnaning aku matur lepate
Tur lumayan sing ngagem sajak kepranan lure weton trasa nadyan prasaja sing ngagem katon gambira wedan trasa lurike pancen kaloka tuwa muda ngagem lure katon endah tur ya murah kuwi mas dhewe mulane jong laleke nang semake nganggo weton gone dhewe.
pan samyo bali sake omong pan sami miruto welas asih pandulune sakeh brojo luput kati kapok
kang kadul raroncen melati gawe loka tonton rina wengi hamong dadi pomo kaki padha dipun eleng mreng pitutur sira agen satriya arane kudu anteng janmika dinowe roro sartawase samo barang ipun gagat bangun rahina wansinipun sumi rabang wetan Morakoto hanelahi sang yang surya jagat raya mongop haneng sapu caing gunung suram es muki
saya menjangan mati iki satri kaya pinunjul sinakti mandraguna ketokno sabudinira ingsun ora nadya munduri curet nadyan kadang dewa kaya ning sadenge tangkep jojo taker marus lamun datan prayen neng prang tan urung sira kadang dewa linowe priya kuwasa pasti lepur hangat masih mundur saksono mustikata arsul mawan malih hangan sabju nadingi ponco buka adipati bentusi anasatwadya
ora mundur watake satriya tama mantep labuh negari ler sang Kumbakarna dokrang lan kapibala amung tetep labuh negari tan pisan nyipta bantu kadang kang sisih hey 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 gong maguru kongso tetep kadya butula wong pancing bang rokong esti ora katak ingkang duwaca ayu sabit
royokan wadapa ingsun tansah tameng dodo tan burung padha prawira ingsun ora bakal beres nadyan sakti mantra guna urung tumaken kales mara mantasatu mulih tuatu atase nadyan katange dewa kinapit prawita hari lata mara uncat nyokak asta Trikotra Pancakatra Kakinayo Trosmiruti supaya lestari jejak santosa mojo take tata tantrem katora harcaning Jawa Tengah sumaring budaya agung lestari ning bangsa strategi wawasan identitas Jawa Tengah Pancakatra ideologi Pancasila nindakake demokrasi Pancasila ekonomi laksana ake pasal 20 tahun UUD 45 sosial budaya bangsa kalori kabupaten bangsa kata terbaring bebraya kacaking pembangunan strategi wawasan identitas Jawa Tengah Nusantara dadi paugeran raharjaning bangsa Trikotra Pancakatra kang kinayo terus miruti supaya lestari jejak santosa wujudake tata tantrem karo raharjaning Jawa Tengah sumaring budaya agung lestari ning bangsa strategi wawasan identitas Jawa Tengah
ideologi Pancasila tindakan demokrasi Pancasila ekonomi kesana pasal 20 lalu UUD 45 sosial budaya bangsa naluri kabupaten bangsa katon termaling keprayaan rancang pembangunan strategi wawasan identitas Jawa Tengah. Empat pilar iku peteng nagara Pancasila dasar negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanggal Dharma Mangkoa NKRI iku nyoto harga mati kanthi asasati empat pilar iku petenge nagara Pancasila dasar negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanggal Dharma Mangkoa NKRI iku nyoto harga mati kanthi asesati jiwa patriot sejati rawe rantas Malang Potong Lobes Kontol Baris pengkhianat mesti habis. Empat pilar iku petenging negara Pancasila dasar negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanggal Dharma Mangkoa NKRI iku nyoto harga mati kanthi asesati jiwa patriot sejati rawe rantas Malang Potong Lobes Kontol Baris pengkhianat mesti habis. Hanja jati milang kori kala mangsane pariwisata pro endeng alam nusantara kekeng ati luhung alas lan gunung-gunung nadyan bangsa Nagara padha gumun padha ngungun sesawangan anglam lamitan boseni kodra tengkawasa kadyati nata janma milang kori kala mangsane pariwisata pro enteng alam nusantara kekeng ati luhung alas lan gunung-gunung nadyan bangsa maca nagara padha gumun padha kodra tengkawasa kadyati nata janma berseri bersih sehat rapi indah pancen nyata prakanca kanggo srana mujudake Surakarta kutha budaya pariwisata lan olahraga wis misuwur sadulur jaban rangkawis genah kondhangake kutha Solo tanpa nindra dadi budaya ning bangsa mrekuncara berseri bersih sehat rapi indah berseri bersih sehat rapi indah pancen nyata prakanca kanggo srana mujudake Surakarta kutha budaya pariwisata lan olahraga
wis misuwur sadulur jaban rangka wis genah ngundangake kutha Solo tanpa nendra dadi budaya ning bangsa Mrekuncara berseri bersih sehat rapi indah. Gentayangan yen awan radoyan mangan mung klisian yen dalu ra bisa turu amung tansah mikirake sliramu wis suwe bisa nembe saiki ketemu laake cah ayu nyedak aku timan mari kangen waton sliramu sumanding gentayangan yen awan radoyan mangan mung klisian yen dalu ra bisa turu amung tansah mikirake sliramu wis suwe bisa nembe saiki ketemu laake cah ayu nyedak aku timen mari kangen waton sliramu sumanding. Aja janji yen to sira mlenjani aja waton kandha yen ora bisa teka jare inggih ora tau kepanggih kasusilan ora mapan gawe kapitunan luwung kandha bloko lan kang nyata aja demen samudana lan elinga tuture wong tuwa yen aji ning diriku sebab saka lati kautaman kudu dadi gegayuhan aja janji yen to sira mlenjani eling aja janji yen to sira mlenjani aja waton kandha yen ora bisa teka jare inggih ora tau kepanggih kasusilan ora mapan gawe kapitunan luwung kandha bloko lan kang nyata aja demen samudana lan elinga tuture wong tuwa yen aji ning diriku sebab saka lati kautaman kudu dadi gegayuhan aja janji yen to sira mlenjani swasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis rempang apa jero kutha ati desa saben dina pinulya simpang lima pikuna upacara keperluan umum simpang lima ria ing kutha Semarang simpang lima ria lapangan Pancasila Semarang kumandang prayata sen paguna swasana
nang endi nggonku goleki pot-apote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati salawase nang endi nggonku goleki pot-apote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loto metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salawase kok kaya ngene rasane wong asmarat tansah kelingan pikiranku ora jenak mangan turu rasane ra penak atiku kangen sliramu loh wong ayu sing tak tresnani yen awan dadi lamunan yen to wengi sing tak impik-impik kumebyar langite saja ngerti sing tak